Niki Bopo Indarto Sarjana Pendidikan Dalasan, Ibu Endang Sri Rahmawati Sarjana Pendidikan sampun kepareng rawuh. Pramila kanthi mekaten katur dumateng para tamu ingkang sampun kepareng lenggah suh rawuh. Mugi sawetawis nyebar godhong kara karana lumatining adicara ing mangke ugi enggal badhe kapratitesaken saking kadang-kadang dumateng para tamu kakang sumawana putri. Karana pangarsaning pawiwan sampun kepareng kawiwitan adicara wonten ing ari kalenggan punika. Pramila nyuniti palilah dumateng para tamu saha para lenggah sedaya. Adicara ingkang badhe kawiwitan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wa ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bini sepuh kasepuhan ingkang tansah kula bekten para alim, para ulama wonten ing kalenggan punika ing tansah nengenaken dhateng kiblating manembah ingkang tuhu pantes lamun to sinudar sono. Para tamu kakung sumawana putri ingkang pantes nampi ing sedaya pakurmat. Datan kalangkung katur Bopo Indarto Sarjana Pendidikan saribit Ibu Endang Sri Rahmawati Sarjana Pendidikan ingkang monggo jejering pisan sutresna ingkang kula hormati. Kanthi linambaran pepayung budi mewah ngaturaken sewu lepat mugi diagungna ing pangaksama. Niki awit kula madheg sawetawis wonten ngarsa panjenengan sami muni dawuh saking Bopo Mulyana saribit Ibu Siwu Kiyarti. Wonten ing ari kalenggahan kula kenen ngaturaken menggah urut-urutan lampahing pahargyan prasaja anggenipun ngentas pitulus putra pawistrinipun ingkang pun sesilih Anindya Putri Yana utawi Roro Nindi ingkang sampun kepareng daup saha ijab kabul kalian Bagus Ida Fuad Bahrudin putra jalu Bopo Indarto Sarjana Pendidikan
niki Ibu Endang Sri Rahmawati Sarjana ingkang bijil saking Watu Tebok RT sekawan RW 3 Potronayan Nogosari Boyolali. Namung saderengipun kula kepareng lajengaken matur langkung min sumangga nuwun panjenengan saha kula minangka salah satunggaling umat ingkang sampun kepareng ngrasuk dhateng salah satunggaling agami menapa dene kapitadosan pramila nyuwun dipalilah mugi kersa panjenengan tansah kula dherekaken ngaturaken puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala karana perangan nikmat hidayah inayah saha samudayanipun sedaya kalawa ingkang saged babar kula lan panjenengan sami nuhun atur pamundhut saking Bapak Mulyono Saripit Ibu Siwukiar anggenipun gelar pahargyan wonten ing ari kalenggahan punika ingkang salajengipun sholawat lan salam tansah katetepaken dumateng junjungan kita Nabi Agung kita niki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang tertentu kewala kula lan panjenengan minangka pandharipun tansah ngantu-antu minangka sawaatipun wonten yaumil akhiring mangke. Sagung para tamu kakung semawana putri adicara wonten ing ari kalenggahan kaperang angka 7 ingkang setunggaling mangke pambuka ingkang angka kalih mangke lumebetipun manten putri saking Tepaswangi tumuju wonten ing sasana ringga. Ingkang salajengipun mangke atur pangandika pasrah saking Kadang Besan Sutresna. Tumuli kalajengaken ing mangke daya-daya atur pangandika pasrah katampi saking tetungga ingkang ngamangka ngayegati niki mangke adicara rinumpaka angka gangsal. Panggihipun pinanganten sarimbit sinturan ing mangke karumangka adicara ingkang angka 6. Lumantining adicara ing mangke ingkang angka 7 sungkeman menggah ingkang angka 8 mangke paripurna. Niki tandha yakti paripurna ing adicara wonten ing ari kalenggahan. Ingkang pilih Kadang Besan Sutresna menapa dene rama lan ibunipun pinanganten Saripit saha pinanganten Saripit sampun kepareng jengkar saking sono rinengga tumuju wonten ing korining pawiwahan pratandha adicara sampun paripurna. Mekaten para pinisepuh sesepuh saha berengga sedaya. Adicara ingkang sampun rinumpaka rinakit dening para kula wangsa ngring nangka krida dharma. Kula pun nganti minarda Sri Purnama ingkang mijil saking Permadani Sukarjo ngaturaken wilujeng lelenggahan ngantos purnaning gati wonten ing ari kalenggahan punika. Nuwun matur nuwun.
Niki para tamu kakung semawana putri sinedahan kawistara pinanganten putri anggennya ngulas wadana nglulur sarira sampun kepareng paripurna ingkang daya-daya micil saking panti busana ingkang badhe angurmiyini humarak sowan ngantor sepanjenengan sami badhe lenggah wonten ing sasana rinengga lampahipun pinanganten putri ingkang kinanti dening Ibu Endang Rahayu menapa dening Ibu Dian Nitri Rahmawati sesarengan kalangan ungelingipun Ketawang Puspa Warna. Pinon saking Mandra pinanganten putri sampun kepareng jenggar saking panti busana humarak sowan ngabiyantara wonten ngarsa panjenengan sami ingkang kepareng badhe lenggah wonten ing sasana rinengga lumampah kanthi lonan tumapaking padha hanurut ungeling gongso Lokananta Rara Ayudhya Anindya Putri Yana inggih mangka wanita sulistya ing warna kaendahing sasana pahargyan tasih tinambahan rawuhipun nuninging Anindya Putri Yana Rara Nindi ngagem busana pating galebyar kadya kencana binabar endahing sasana pahargyan tasih kawimbuhan pinanganten putri ingkang mijil saking Tepas Wangi nggih saking sasana Mayangarum kaget joning wardaya pinanganten putri duwe mirsani papan kang karna lenggah papan kang kinarya lenggah sampun katata kanthi kebak taendangan kadya endahing Taman Sriwedari daya-daya Ibu Endang Rahayu menapa dene Ibu Diani Tri Rahmawati kamratitisaken lenggahipun pinanganten putri wonten ing sasana rinengga